Assalamualaikum. Wah, ya iya toh. Pak, Kon pilih. kendi yo, Pak. Arek iki kok. Kula ya gane Pak Pur. Oh, tanggo dhewe to. Nggih. Nek sapa, Pak? Iki kancane pindah. Sik, nunggu dhisik tak demoni ngombe ya. Nggih, Bu. Iki diombe dhisik le. Nggih, Bu. Apa iki? Nggih. Iki apene nendi marine? Ajem kerja kelompok, Bu. Walah kerja kok boleh pindah ini kok gandeng budal to. Sik Bu, aku iki sik kesel. Coba ngono ki lek dikongkon ibune. Yo sik, tak nyurik tas. Yo wis dit ae budal. Hati-hati, Nduk. Sik. Yo, Monggo, Pak. Hati lho. Bu. hati-hati. Nggih. HP ini, Kin. Nggih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Lang tok ni buku ni. Duk, Dik. Nggih, Pak. PLID ini mari pedulung. Jarang, Pak. Pak, iki lho mau pindah kaduwe tata krama marang wong tuane. Wadulan arek iki. Ngono kuwi gak oleh lho, Duk. Marang wong tua iki gak oleh kaya ngono. Aja dadi anak durhaka, Duk. Mergo iku mengko ana waksane marang Gusti. Wong tua iki wajib dihormati, dilembuti, lan diperhatikake. Boleh dibentak, lan dikasari. Pemane marang ibumu, iku gak oleh, Nduk. Amarga surga ana ning tlapak kaki ibu, Nduk. Nggih, Pak, matur nuwun pun ngandani kula. Jane aja kebaleni, ya, Nduk. Nggih, Pak. Ya wis, Nduk, ndang muni nduk sepiro marang wong tuane. Nggih, Pak, matur nuwun pun ngandani kula. Dipun kula jeneng nyuwun pamit kalih Adit. Yun. Monggo, Pak. Monggo, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ngene lho, Pin, mau sing diomongi Pak Guru. Aja ngelama marang wong tuane. Iya, aku ngerti. Langsung pamit ya, Pin. Walah, gak pamit sik. Gawe. Ya wes, hati-hati ya. Assalamualaikum. Salam. Balik, Nduk. Ampun, Pak. Pak, Bu, Oh, kula badhe nyuwun pangapunten yen wonten salah nututi kaliyan panjenengan. Kula mboten sopan kaliyan panjenengan, kula nyuwun pangapunten sing kathah. Ya, Nduk, gak apa-apa, Nduk. Nyuwun pangapunten sing kathah, Pak, Bu. Ya wis ndang istirahat dhisik, Mam, Dek. Pawon nanti, Nduk. Nggih.
Monggo Pak Bu. Iya. Nggih.